Setelah acara demi acara sudah kita lalui bersama, kini tiba saatnya untuk Anda menikmati pagelaran mimbar cerita sepanjang malam. Namun sebelumnya perlu kami sampaikan sebuah informasi yang bahwasannya Wiramandala Sandiwara Biange Sandiwara Pantura sejati lan setia pada dekade tahun 2025 ini eksis di bawah pimpinan Denmas Didi Jumadi Radea Culeng dan di bawah asuhan Nyonya Hajah Neni Dwi Fuji Haruka. Ini malam sebelum kami mempersembahkan pagelaran mimbar cerita, perlu kami sampaikan juga permohonan maaf kepada pilih sepuh, tokoh masyarakat, tokoh agama, pakar sejarah dan legenda yang apabila di dalam alur cerita yang kami syukurkan di dalamnya terdapat sebuah kesalahan, kejanggalan, tutur kata, bahasa, tingkah laku, canda yang kelepasan, semoga diampura. Dan yang pastinya semoga Wiramandala tetap memberikan suguhan terbaik sesuai dengan apa yang telah kami emban dalam Tri Semar Bakti Seniman, juru penerang, juru penghibur, juru pendidik, dan kebersamaannya di acara akbar Pesta Rakyat Nadran Mundu Pesisir, Mundu Cirebon, dan tentunya bakal kami suguhkan pagelaran mimbar cerita dari atas nama kesepakatan sang sutradara Denmas Raden Culeng beserta Astrada Kampleng Sekutu akan mengetengahkan pagelaran mimbar cerita dengan judul kalimatnya Tembung Paksi Naga Liman. Tembung Paksi Naga Liman dalam serial Kembang Sirotol Mustaqim. Takdir bisa dipungkir, bisa dosa pikir ning segala tindak laku, ning segala tindak laku, rukun runtut kebarengan, rukun runtut sauyunan yang ringan sama dijinjing, yang berat sama dipikul, gotong royong bebarengan, gotong royong sauyunan, silih asa silih asih lan silih asih.
nenek moyang saumur bibakal ilang saumur bibakal sirna sedaya saminyak seni sedaya si sedaya mas sedaya sami ngormati mamaku Haji Kairun dewek ngaturaken matur kesuwun mimik wajah santie ketingkang ditenggangi adon yak dingaturaken matur kesuwun adon di matur bingung yen wis ndelengaken Gusti Ratu Sekarmina ning waktu-waktu kian didelengai selalu murung baik kaila kagairah kanggo nglakoni kawuripan kaila lagi duweni beban pikiran kayak lagi duweni masalah sing banget dadi beban ning Gusti Ratu Sekarmina lamun je Ipen Oliweru ya mangga Gusti Ratu terang-terangan karo Ipen bok menawa bisa nyudak pikirani sampeyan Gusti Ratu. Maiban Gi dalam Gusti Ratu sedurunge Nyai Sekarmina jaluk ampura Gi Gusti bokat wis nyinggung ning perasaane Maiben dudu semata-mata Ratu Sekarmina beli seneng tapi sing senyatane Ratu Sekarmina lagi duwe pikiran sing durung bisa dibedaraken kelawan Maiben durung bisa dibedaraken ya masalah apa niku Gusti Ratu lamun Ipen Oliweru kah ya ampura bokat Ipen lancang nyongan Ipen kan awan bengi esuk sore bebarengan karo sampeyan masa iya sampeyan masih beli percaya ning Ipen masih mong terbuka karo Ipen apa sing lagi dadi beban pikiran malang matamu nanang saged sapri bisa ngucap gawe kaget maning atine permudak ratayasa aja nali Mas Udin ok ikut wong kang paling eman dhewe wong kang paling Mas Udin dhewek nok ikut adoni Maiben dalam Gusti Ratu supaya Maiben aja penasaran aja selalu bertanda tanya nggih Gusti Ratu Sekarmina bakal ngutarakaken mangga Gusti Ratu Ipen ngrungokken apa mulane sun Ratu Sekarmina dilawani meneng kelawan meneng dilawani lelamunan cuman sekedar Ratu Sekarmina lagi mikiraken tentang adat lan mukakat acara sakral sing selalu ananing selo Magangga Tisna
yaiku acara rawunan. Lebakien dituntut tanggung jawab isun Ratu Sekarmin supaya bisa melestarikan adat istiadat ananing selo Gangga Tisna. Tapi dadi weruh kelawan maipen Pripun si Gusti Ratu segala sesuatu nek iku perlu dibutuhaken yang ki kanggo sesaji ananing selo Magangga Tisna. Justru lebakian Ratu Sekarminah ngajak maipen supaya bareng-bareng goleti sarana lan sesaji kanggo ning acara sakral yaiku selo Magangga Tisna. ya mangga Gusti Ratu Ipen mamung bisa rewang gawe baik ya senajara rewang embu bener embu belika tentunya ya bebarengan karo sampeyan murun Bareng-bareng ya maipen nggih Gusti Ratu senajan maipen kan usiane wis cukup tentune weruh ning pengalaman apa-apa sesaji sing diperlukaken ya pada umumnya bubur abang bubur putih nggih Gusti kembang warna pitu lan secukupnya. Sesampune matur kesun dihormati Mimi Sofi Mamai Alise di minangkane basa panggung si pedang kanem dewi Mama goji kairun dewi Mimi aja santi gedi Serang aye denok bonde denok Mama Yanti Adonie gedi ya tentunya sapa maning Gusti Ratu lamun je dudu sampeyan sing lanjutaken Benar kaya anak dene adat rawunan ya. sing diadakan unggal tanggal 12 Rajab Benar tentunya ning sepinggire kali selo Magangga Tisna sesajen pirang-pirang sesajen ya kudu dipenuhi benar maipen barang sekian persiapan durung-durung acan kini Gusti Ratu justru kuan maipen rasa bingung sing ora ketemu kelawan tungtung nggih Gusti dirine Ratu Sekarmina jareng basane enteng kecapek abot ning sanggane sing dadi entenge tinggal jalanaken abote abot sanggane kanggo nyumponi ning kebutuhane nggih ya apa maning isun Sekarminah kelingan pesene sedulur tua kaya dene Kakang Murtala pripun Joko kongkon bener-bener jaga kelestarian ananing selo Magangga Tisna. yang gini ya Gusti tentunya kudu benar-benar diraksa sebab laka maning sing las ngayomi ananing selo Magangga Tisna Benar hari dudu sampean karo Gusti Murtala Mama goje kairun mimiku aja santi Pemuda mundu minangka simirengaken Pemuda mundu Sareng pemuda kertaya sekdi Mama ku agus sekdi Mas Loperludi minangka Mas Udin Nokipit saking Masar Brebes Dewek Mimi Sofia Gede Mama Elis Masepan Dewi Mas Udin Nokipit saking Masar Brebes Pemuda mundu serang pemuda kertaya sekeding medan di sarang noko piye gedi
peperoro serengkang atopos kecana dai geding Babang Sukurya Sakjae saking gawal mahabang Cirebon dewe Mamaku Agus bos rokok ge akang asih kopi no kopi geding Toli kaya Gusti Murtalaika tanggung jawab semene abote kosi diserahkan ing sampean sing wujude wadon Iya ya Ma. sedangkan persiapan kibli siji loro sesajen bakal nyai Bener ngono Resi. bakal pirang-pirang dijejer ning bantaran Silomagang Gatisna kanggo nyumponi acara rawunan mau Bapak Kusna Bapak Tamat panitia Dewi Baik Ben. nun Gusti Sekar Mina beli keberatan Ma. Justru dadi kebanggaan, dadi kehormatan. Anane kaya dene Kakang Murtala mempercayakan kelawan Sekar Mina konggon ngurus sesuatu. Apa maning dadi aweruh kelawan Maipen. priwes Gusti Bahwasane Selo Magang Gatisna merupakan salah sawijine tempat sing keramat. Mamaku Aji Kairo mimi aja santek di Serang Mas Udin Noki Putek Akeh rakyat sing pada takak jaluk berkah lan barokah. Akeh wong tani jaluk panene bagus sing pada tekak ning Selo Magang Gatisna. Terutama khususnya kanggo wong dagang supaya pada laris ya pada tekak ning Selo Magang Gatisna. paingan unggal dina rame bae ya nyai sepinggirnya Silomagang Gatisna nyata-nyatanya masih keramat Mamaku Haji Kairun miajak santi Serang Mas Udin Noki Put Mas Dokter Ludi barang waktu acara rawunan beli suwek ini nyai Delat maning. wis hitungannya telung dinaan mani Iya. persiapan durung anak-anak acan Ya wis Maipen. priwes nyai Ya sakin mak aja terlalu fokus kelawan tujuan. Ya maksudnya kah hitung-hitung kanggo nenangaken pikiran aja sampai stres aja sampai pusing ya iya wong pusing dalane loro apa-apa kuno ya bakal beli gering go mending wis gak mangga nyai yen mah daripada pikiran mangmung Maipen Dewi Sekar Minah oli titipan omong sing sapa aja sing Mimi Sopi Mamai Elis sedulur Wiramandala wong Cipedang Kanem bos Jepang jaluk lagune turu bareng mangga nyai spesial kanggo panitia acara pesta nadran wong pesisir mundu Mundu wabil pesisir. kusure kanggo Bapak Kuwu terus Wonten. kanggo sedulur Wiramandala kabeh bae iya nih nyai kanggo Ayah Denok Bunda Denok calon tuan rumah kanggo Mimi Haji Carini sing duwe nok cinse bareng Yayur ini sing nok duwe Rini sing duwe pesiar. kapal pesiar kang lebih gaul Bunda lebih gaul ayo nang bari mlaku turu barenge diputer khusus kanggo Mimi Sopi Mama